mau celak-celuk-celak-celuk kok. Mulia dewe. Wes ora apa-apa, aku ora rabi ora apa-apa. Tak mulih. Ning nek aku ora tekan ndrep sira geni, pesthekno aku tekan ning pati. Sabar, sabar. Rasa kesusu. Linggo sing apik madhep rono. Moh, ayo to. Tak begekeng. Moh. Carian putra lamun kawekasan yeka wisanggeni maya Wisnu Pratinta wisanggeni maya Wisnu Pratinta oh Kakang Antasena piye miturut tulisan sing tak waca ning sak nduring gapura mau iki pertapan Cakrawala. Nek ngono wis gek matur apa pancen bener sing lenggah kuwi Dewa Kartika. Nek penembahan Dewa Kartika cetha yen kuwi bapakne Kencana Resmi terus ditembung apa anane. Kok sik to? Sadurunge aku matur aku kok gumun, gumunmu. Lho iki Kak Kakang Stija to. Oh iya. Aku njingik neng kono kuwi ngopo ya? Loh, aku ya ora ngerti. Wis ben ora apa-apa nih, ora apa-apa. Wis ben, pokoknya madhep mantep TKT. Iya, Kang. Nuwun sewu menika sinten? Teka rawuh wonten ing pertapan satriya lancur-lancur nem-neman bagus-bagus sedayanipun. Ingkang ngajeng sinten? Penemban nuwun sewu yen tak ora bisa isa basa ora isa ndodhok. Oh nggih, mboten dados menapa. Yen nakon karo aku satring drep sila geni, aranku Bambang Wisanggeni. Oh, inggih, inggih. Ingkang kondang putranipun Raden Janaka menika to. Lho, wis pirsa kula sampun ngertos. Nem-neman mriki sami ngudaraos sami ngrasani dhateng Raden Wisanggeni anggenipun kendel tur bandel. Oh, iya iya matur nuwun. Aku ya wis termasuk kondang, Kakang. Iya, iya. Ingkang wingking sinten? Aku Antasena, Mbah. Antasena? Heeh. Antasena? Heeh, Mbah. Anak Werkudara. Oh, sak ngertos kula anak Raden Werkudara niku namung Gatutkaca kaliyan Antarja. Kula kok dereng mireng Raden Antasena nggih. Wah, aku ya kok rapatek kondang ning kene aku niku. Ngrekoso iki. Ora ana Mbah Simbah. Dewa Kartika ora tepung aku diterima-terimake, mula sok golek jeneng sik engko lagi jenang. Oh iya, aku jenang sik nek ora jenang ngelih. Ha iya. Raden Antasena. Inggih. Anu iya, Mbah. Yayi Padharjo sak praptamu.
Kakang Bomo selamat tekaku Kakang, sembahku katur ya Kakang. Yo. Antasena selamat tekamu Dimas. Kakang Bumbe, Bomo ana Bomo selamat tekaku aku ngaturke bekti ya Kakang. Iya. Ndak tompo Yayi penakno lunggumu. Wonten menapa Raden? Lah kok rawuh wonten ing papan mriki, Penemban? Apa iki bener papan ingkang aran Pertapan Cakrawala? Mboten wonten kalih menika Pertapan Cakrawala. Yen ngono sampeyan ingkang peparap Begawan Dewa Kartika. Inggih Raden, kula pun Begawan Dewa Kartika. Lah dalah cocok Kakang. Wis, tembung. Langsung wae. Di anak wedok apa ora? Tapek, langsung ngono kuwi wae, rasane dadak werna-werna. Nek kowe dadak nganggo isuan kula mriki sing basa kaya MC ae wis ora kowe terus basamu ya elek. Iya. Simbah Dewa Kartika wonten dawuh Raden. Tekaku nang kene iki main nuruti marang karepku. Karepe wisanggeni nggon kepengin lan kumacelu kapi-kapi anyeti marang putri ing Cakrawala kang aran Kencana Resmi. Kowe duwe anak Kencana Resmi to? Inggih gadah menika anak kula. Nah, anakmu ingkang bakal ndak wengku minangka garwa. Nek entuk paringna karo aku, nek ora entuk sebabe apa? Aku mengko bakal matur karo wong tuaku. Yen wong tuaku ora cocok, yen aku duwe garwa Kencana Resmi, mengko aku rabi dhewe karo putramu wis cukup ngono wae wis sing baku aku iso sandingan urip karo anakmu Kencana Resmi. Tembungku iki tok tampa ya matur nuwun dene ora sebab apa. Wis ngono wae, aku wong cekak aos ora akeh, santo ora iso basa sing daki-daki. Anakmu tak jaluk arep tak rabeni. Arep tak anaki, ngono okay. Gundulmu kuwi iki ngomong ngatur. Arep tak rabeni entuk apa ora? Nek ora entuk sebab apa? Ngendika? Simbah Dewa Kartika. Rekat lampahing rata tanpa antara prapting sukune ngarga Hiram kang tumingal dendeng saengga praja Ong dereng antos kemecap Sang Begawan Dewa Kartika Kumarubuk tekaning Sanghya Walasata Kura ing kapandhegane Kenopati Harya Sengkuni dadya geger madyaning pertapan Tadur cetro cetro tulisane pun Cakrawala pun gak ditembung anake tembung bapakne ora entuk bekekeng pateni beres anake gawa ngoten mawon ora sagoke anomong ya ning tak rembuge sing apik-apik oh dirembug sing ora entuk males mono niku wong pekok. Woi, pun ngoten mawon man, nek mboten di ngoten. Man? Burine kok kaya Antasena. Ketake HA. Engko mulih engko. Mulih piye? Aduh tiwas bengok-bengok ora weruh nek ana Antasena. Wedu arek iki. Awi bali mawon man. Nika cah nom-nom teng mriki nika mesti do nglamar kali Kencana Resmi pun. Nggih, Lesmana goleke sarekem mriku ora malah seneng banget. Dosa sana iki cangkeme elek ora. Kowe
iki senengane nek omong sak penake dhewe dirembug dhisik ngono nek mbok menawa entuk wah cetha nek penembane mesti entuk wong wedi. Ning nek nganti meki-meki dadi gegeran sing gelut mesti mburi-mburi nika. Wah nika wong bontos-bontos man. Le omong ati-ati lho. Aduh nek dadi geger kula ra melu-melu. Penemban Dewa Kartika, panjenengan sinten? Ulu, urung tepung karo aku. Inggih, dereng. Wong sak jagat ki ngerti kabeh nek aku ki Sang Minulya Patih, Ngestina Patih Harya Sengkuni. Lah kok dadi kowe ora ngerti karo aku cetha nek kurang jembar pengalamamu, kowe pendhita ning cupet nalarmu, cupet netramu ora weruh kana kene. Imo ganggenipun badhe mestani kersanipun rawuh mriki menapa Gusti Patih? Kowe duwe anak sing aran Kencana Resmi. Inggih, menika anak kula wadon. Ngene, tak jaluk. Bakal tak boyong marang negara Ngastina dadi mantune anak Prabu Duryudana, kowe disengkakake ngaluhur dadi besaning Ratu Ngastina. Dadi besaning Ratu Gung Binathara. Ngono. Kowe pendhita gunung nek ora di ora dijunjung derajatmu dening anak Prabu Duryudana kapan nggon memunggah derajate? Kowe mung cedhak watu ning adoh karo ratu dina iki dicecaketke dening ratu. Kowe ora bakal cedhak watu meneh ning cedhak kamukten. Mula anakmu wenehna men dirabi karo Lesmana Mandrakumara terus kowe dadi besan ratu. Apa ora kepenak? Kowe mung pendhita ning gunung pendapamu wae wis miring kaya ngene nek perlu mengko nek wis dadi besaning ratu pendapamu iki diganti pendopo sing gedhe sing bawira. Omahmu ya didandani sing apik sing becik, waton anakmu tok wenehke. Apa kowe njaluk ijol Mas Wicis Raja Brana pirang gerobak pirang prau kandha matura marang Patih Sengkuni. Mengko tak ijoli Brana Picis jumbuh karo sing tok karepake. Ngestina ora entek nek ming bondo ditawu tak kandhani Dewa Kartika. Apa kowe njaluk ditretes inten pertapan kene bakal kelakon. Apa kowe kepengin nganggo jubah ketu sing nganggo inten mesti bakal kelakon. Waton anakmu tok wenehake. Wis kowe gak iki kowe matura anakmu tok wenehake apa ora. Nek ora sebab apa? Nek iya aku matur nuwun malah babar pisan kowe tak kandhi nang Ngastina bakal sinengkake ngaluhur dadi besaning Prabu Duryudana. Ning yen kowe ora menehake tanpa dasar ming perkara ora eluk, ora entuk anakmu dirabi Lesmana, aja takon dosa. Aku ora ijen lho, Dewa Kartika. Ning aku nggawa kanca Kurawa, nek ming kon ngobong pertapan iki ora telung kedheping netra ora ludes dadi aku aja dundang para sata Kurawa. Wah, kewanen, Mas. Empun man boyo sabar. Dewa Kartika e wani sing mburi nika wis mentreleng mripate man. Metu dhisik ah. Nanti dur kula wedang. Sampeyan omonge ming sak penake dhewe ning kene ku sing temandang mengko ketar-ketir atine. Ayo mbok meneh ki apa ora? Apa kowe njaluk ijol putri sing ayu-ayu cacah 40 sing isih prawan-prawan kabeh? Tak wenehke waton anakmu digawa Lesmana Mandrakumara dirabi putra Ngastina. Kowe iso wangsulan apa ora penemban? Nek ora iso wangsulan cetha anakmu entuk digawa ning negara Ngastina. Nek wangsulan muni ora dasarmu apa? Kowe kandha. Nek ora maton sing dadi dasarmu aja takon dosa. Pertapanmu tak obong dadi awu dina iki uga. Kakang Ngantosena. Piye? Kowe kok meneng wae to? Lah kon ngopo? Begawan Dewa Kartika wis ora iso wangsulan. Mbok yo dewangi mbok menawa nek ewang-ewang ki mengko anake diwenehne tak yo kepenak to. Oh, asing arep rabi. Aku. Asing ewangi rak yo kowe. Emoh, aku ora iso perang kok. Sing seneng jotosan rak kowe, ewangi ra. Orang ewangi tegese kowe tegel aku ora sido rabi. Yo, ih ngewangi. Eh, tak maju aku. Jaja muntap lirik netap duka yaya sinipe. Netra kocak ngundar andir. Hong. A
aku mbah sing wangsulan lho menika Angger Antasena. Heeh, putumu. Wigatosipun menapa wonten mriki nggih? Kula rembakan kan Begawan Dewa Kartika. Aku sing makili Dewa Kartika. Terus menapa ing badhe panjenengan ngendikaken dhateng ingkang eyang ing ploso jenar? Ngene, simbah metu po tak tapuki cangkeme. Wis kuwi bae. Aku nek omong cobloko, Mbak. Bangane ngandar-andar ngedukur golek ukara kangelan sampean metu njaba po tak tapuki. Nek sampean sing nang kene tak tapuki nek metu njaba enten ana Antasena. Iso ngalahke Antasena boyongen kencana resmi. Oh, ngono. Piye? Piye? Akhirnya gue kaya iki ra iso wangsulan. Barang ditantang ora. Dang. Metu apa neng kene? Nek neng kene tak tapuki, nek metu enten ana Antasena. Kurawa kon lumpuke sing digdaya digdaya. Dursasana, Kartamarma, Durmagati, Citraksa, Citraksi, Durgempa. Dursasena kon ngeroyok Antasena. Nek nganti iso ngalahke Antasena bumi langit tangkep. Ya ngono ya, Mbah. Nggih. Metu apa neng kene? Tak metu mawon. Mangane ditapuki cangkeme rak malah ngrekoser. Raden Antasena kersanipun pripun? Wis simbah lenggah sekeca. Perkara Kurawa ki pancen wong nasar, pancen pun candala budiyangkara. Hambeke nesta. Nanti papan ming arep gawe kisru, nanti papan ming arep gawe geger. Simbah lenggah sing prayoga, Kurawa aku sing ngatasi. Ngaten nggih, ho. Mangke menawi dados geger pertapan Cakrawala, wis to, kawula Cakrawala ora ana sing kesempyok ing aradan. Nek nganti ana sing lara gedhe tekaning pati, nyawane Antasena ijole, Mbah. Oh nggih, matur nuwun Raden, matur nuwun. Bener kowe sing wangsulan dudu Dewa Kartika ning Antasena kandhane kok ngeyel lo sampean. Terus Antasena iki maju ning ngarepku iki tak kira gunemane akeh tirik-tirik ngono kae men iso dirembuk sing apik-apik. Lah kok ming omong ping pindho. Neng kene apa metu, Mbah? Nek neng kene tak tapuki cangkemmu. Nek metu Kurawa kon toto-toto gelut karo aku. Wi ngene iki apa wong lanang ngene iki apa wong bener. Lho sampean mripun saknalika ciut nyaliku. Aku nganti ndredeg keder kabeh awakku. Bareng tak pikir-pikir mbangane neng kono aku ditapuki karo Antasena lu wong metu terus nyiapke Kurawa. Sing ajeng mang siapke sapa? Lho kowe barang kuwi ora sudi. Demen menjuto sirahe wae musa Antasena sampean sak penake dhewe. Anek ngerti Antasena pun teng pertapan Cakrawala kula mangjak mriki wae moh. Ngrekoso gelut karo cakut celuk nika. Nika nek gelut ra diaturan entuk bataku bandemke entuk boto bandemke entuk lemah sawurke waton menang e wong nika. Ning butuhe kowe gelut. Adi-adimu dipimpin supaya ngringkes Antasena. Nek Antasena ora iso diringkes Lesmana nggone bakal daup. Anakmu lanang ora bakal kelakon pun kajenge ora kelakon mbok ben. Lesmana niku rabi karo sapa-sapa sing beda ya ora tau gelem niki ya mbok sumpah totoan pinten kula wani niku gagal mleh kok bengi niki. Lek gak kowe ngerti, ngerti kula wis bola-bali melu lakon niki kok munen kok.
dapure ora. Mangkat to Kartamarma mau kon menyang kon gelut karo Antasena. Nggih, tiba kula mengke gelem ya menyang, ora gelem ya leren. Ya wis sak karepmu le, sak karepmu. Lamun katututan lamun mangsa prawira tektaya prawira tektaya punanggana magawya kelarira wangwang Antasena, Pakde Kartamarma ya. Kowe nantang Kurawa. Ora perkara nantang. Ning sok meneh Simbah Sengkuni utawa makmu cilik kae kandhane. Nek ning ngarepe wong sing ora duwe mbok suarane ora kaya ngono kae, nglarakke ati. Dupeh wong duwe pangkat, dupeh wong duwe derajat, dupeh wong kurugan brana picis terus apa-apa iso dituku, apa-apa iso dijoli brana picis napa piye? Nek jane Antasena ora arep melu-melu Pak Dhe. Wong iki dudu perkarane Antasena. Ning gandeng suarane Simbah Sengkuni kaya ngono kae kok rasaku kok leh kusengit karo Kurawa kok saya ngigit-igit. Mula aku banjur sumbar karo Simbah Sengkuni. Kurawa ratok jak bali tak jotosi kabeh. Lho, kowe wani karo Kartamarma. Lho, sing ngomong ra wani sapa? Ket biyen ki Antasena mesti gelut karo Kartamarma ki tau kowe menang. Dipikir mo. Lho. Mau piye? Ayo Kartamarma to. Mbok yo Pakde ngono. Ayo Pakde Kartamarma to. Lah iya aku Pakdimu. Kok kowe wani karo Pakde? Pakde apa? Aja kok Pakde. Sengkuni kae luwih tuwa kae mbahku. Nek lambene elek tak tapuki sandal. Aku ora nyawang wong tuwa apa enom nek wong tuwa pancen pakartri sak isine dramaan. Kudu dielingke. Nek dielingke ra kena, dikasar nek cara Antasena. Wani karo Kartamarma tinjung akhirat nyawamu. Piye? Tinjung akhirat nyawamu. Nek pancen Pak Deso nyernakke Antasena aku matur nuwun banget. Matur nuwun. Ning nek kosok balen sampeyan ora iso nyernakke Antasena ana wong tuwa tak pendhem urip-uripan. Wah. Sumbarmu kok medeni to. Ngene iki mengkari mental kok. Nek mentale kuat kowe, sumbare mesti saya atos. Nek kuat aku, sumbarku saya atos. Wak pecah siramu. Wo, tak candak lak pitil siramu kanggo basket. Lho. Ngawur wae. Ayo dijajal. Yo, jajal tuku lho. Iya. Sore kok sumbar karo wong tuwa barang. Thank you.
baru ngejak gojek karo anake dhewe. Bareng jupuk tumbak kowe sajae kok tenanan, Pak Di. Diadaku tok tumbak Neu Duwantosena tumbus tekan geger wis mati. Ya, kowe gojek ning dadi tenanan. Nuwun sewu nek anakmu kepaksa wani karo kowe. Kowe ora ngerti kridane Antasena, Pak Di. Aku duwe sungut sing digdaya. Kowe kuat nadai sungutku iki, aku meguru karo kowe selawe taun, Pak Di Kartomarmo. Antasena dheweke iso tak tumbak dadane kontal mundur bareng maju melih tumbak niku ora temomo bareng ora temomo teng awake Antasena kula coblos-cobloske mboten iso gawe babak kulit Antasena Antasena mendingkluk niku awak kula kaya disiram nganggo mawa bathok panase ora umum nganti gladran bingungi kula mundur kula semanggaken ngenten iki lho man mingan nah ngenten iki terus sing dingenten terus wuduh-wuduh-wuduh lu semanggakan ngapa kuih rindelak ngayang-ngayang kak Ming disuguhi perang ngene kuih ngapa berjahku lo man kuih ya di nganake ngge man alah panas tengah wak coba sangu es kan mboten iso mboten iso tengah wak njeru niku panasnya ora jamak mbok dayane napa? Ning ngenten bathuk Antasena sing murup. Akek kuwi. Akek kok teng bathuk. Anek lagi usum kae sok nggo kalung barang kok. Ora ming neng bathuk kok le. Der. Der. Siap. Arep perang ora? Musuhe Antasena. Wah, kelas belat nih kok. Kira-kira nek arep perang sing tok pilih mungsuhmu sapa? Jelas wong wedok. Oh. Aku ge wong tuwa wae gliyak-gliyak menyang le. Ha kok wong wedok. Antasena niku cah anak kula, Man. Heeh. Nek nganti kula wae kalah karo Antasena ki pun kula wae bali teng petenge ibu mawon. Boten sah ulip oleh ngalam padang. Terus
Kartomanmo mundur. Jarene Kartomanmo ming dingonokne kuwi awake panas. Wis, kowe arep piye? Mar maju apa? Nek mboten maju ijin wong kula pejulit. Ah iya. Nek maju mengko nek dingotenke awake panas. Wo berarti kudu nggawa bodlek. Heeh. Oh, begitu awak kula wis kemlengseng dumbeni bodlek mesti mali meneh gelut meneh. Ah, kene ndek ide sing apik. Mangka to kono. Antasena. Pakde mudul mogatine pancen bicara cenano le. Aja ming cing cilik-cilik cing gelang cenano. Di Durma Gati, oh. Mrene ngopo? Beluh gelut. Karo sapa? Kalau kowe. Wani po? Oh, tulah. Nek pancen wani ayo, kowe apa aku sik sing tekaning pati? Ula aja tekaning pati, nek tekaning pati tenan sido gelut. Gelut cek lagi tekaning pati. Oh, ngono. Kowe apa aku sing ngantem? Manut. Nek aku engko ndak rampung. Sebabe? Tantem pisar mesti mudar kowe. Mosok jajal wae piye? Ah, ora percaya. Mosok ana wong ngantem bisa ana langsung modal. Aku sik sing tuwa. Nyo. Semplok jajamu. Nyo. Kloso ora? Ora. Wis dian ana opo niku? Modal kowe modal. Nyong nggon mburine. Modal. Modal. Gowo minyak kampak ora? Bajigol. Dalane tukang pijet asem. Karepku lek ku ngantem pisan diolesi minyak kampak men pegel ilang kabeh ngono lho. Rasane meng oh, cetan kowe ya. Pati dulmo gati dianggep sak penake dhewe ngumen modal jeneng aku belajar apa? Nggawa gaman. Gah, lasudi kowe lang nggawa gaman aku nggawa gaman. Ayo, aku wae barasen. Nek pancen kowe iso gawe gletak Pak Demu Dulmo Gati, aku megulu karo kowe pitung dina pitung bengi neng gonamu necep ngelmumu no Antasena. Antasena tangane man kaya begu. Ngantil sila kula dhisik ngonten niku pandangan ilang semua. Peteng. Peteng kuwi jenenge semaput. Mboten wong kula cek kloso. Oh. Duan candak rambut kula cek dijokke set duantil nganggo tangan tengen sak kayang-kayange. Niki untuk kula boten man. Oh. Oh iya ngono kok. Nggih. Bedal pinten man? Siji, loro, telu, no. Aduh. Bles. Gletak. Candak lambut lo duntel banteng. Sidlien. Lagal tanging sikile Antasena. Gajur naik lo. Cies. Wah, mesake. Kulo rapopo kaman? Oh iya, wes. Kulo cerita niki. Iya, iya. Balang nonton ini. Candak sila lo cek. Bles sekele masuk. Sing ngantem Antasena. Oh, ning Sena niki. Oh.
ulah nganggo onto. Tonjo, tonjo, tangane semene. Ayo, mundur kono. Asem, asem. Lekane al geleleng malah kalah. Eh, jans. Pancen wis pinas diku dilatih sang wong kuwasa. Nek dulmo gati kira iso menang kalau copo-copo wis jan man manula ono dalang sing keblingel po ya man. Piye? Ora ono dalang sing keblingel ya. Keblinger piye? Sekali-kali pentas ngoten lali kula menangan ngoten lho. Hati nih rata anggap nguwong ora. Kuwi jenenge bunuh diri ngono kuwi. Oh ya mbok menawa ndonga ngasane Gusti. Mbok menawa enten ngoten lho. Ah ya ora ono ora. Sapa sing arep maju? Sapa kae? Kok mimpi pek ngopo kae? Jit. Non. Apa kowe? Makane iki rek. Oh. Abang kancane do gelut kok malah makan iki rek. Nene bar niki ku kula maju man. Oh iya. Iya. Kebulan karaku. Wis rampung aja rewel ya. Man. Mung suwe. Rene sik. Nggih. Ngopo tangane kuwi kemitil. Selak kepingin, selak kepingin gelut. Mung suwe Antasena. Nun. Antasena. Antasena. Anak Werkudara. Heeh. Lha karo bocah. Lha karo bocah wingi sore kok dadi Kurawa kala kabeh niku sebabe napa man? Antasena ampuh. Ampuh kok kaya pil. Sing ampuh iku mung pil tok. Nek menungso mboten ana sing ampuh. Ning Antasena ampuh Kartamarma Swatama Durmagati remuk kabeh mundur. Mosok? Heeh. Tenane. Tenan. Sesak gedakan iki nek nganti jejagone Kurawa sing jeneng Cici Traksi ora iso ngalahke Antasena lulu wong kula kukut jejagat kula. Oh iya. Mamang tonton, Mang. Wah, ketok gagah. Nggih. Sesampai nampun tengri ku ndak nutupi. Oh nggih. Nggih, ndara. Ku kula tantangi. Ya. Antasena. Aku ngger Antasena. Pak Deji Traksi. Oh. Areng opo? Ajak glut po. Nek kowe tak kena tak prengake becik kok kowe mundura musik anu. Mumpung durung ketemu aku. Nek nganti ketemu aku, kok kowe apa padha karo ancur uripmu. Nek Kartamarma Durmagati Swatama kena tok anggap NNN enteng. Ning nek Citraksi aja tok sawang mata sebelah. Nek wani rene Pak Dewi ora aku ki ana omong. Tanganku wis gatel iki tak go nganti li aspal kit mau. Wah. Aspal? Tanganmu melicat ora? Ora arep ndelok apa piye iki lho aspale dekok. Waduh. Dene nek arep nyajal. Man? Tangane Antasena mungsu aspal atos tangane Antasena. Coba mang bayangke nek tiba ning sirah kula napa mboten pecah. Ah mesti pecah. Nah, mbangane pecah, luwung dingu mawon ampun dipecah. Terus kula tak mboten sah maju. Kula tak ngaso. Lah makon wong tuwa ning mburi iki mau ngopo ya? Hah? Lah makon wong tuwa pindah mburi iki mau ngopo? Kok bareng weruh sumbare Antasena kok dadi kowe miris atimu? Ngerti kok yang setan maju gimana gugu karpe dewe Antasena tanganmu tak nggo nutuk apa aspal kok kowe ngerti iki mau tak nggo ngarat kerupuk sak lodong ajur kerupuk karo aspal menang.
Alasina. Mungguh ana sing gawa plinteng tak plinteng diase. Lim bengok seru banget kok lim melayu ora mrono ning kok mrono. Ming arep melimpil moh perang saking. Cit. Cit. Lah kok isih makan iki rek? Tetet-tetet saya loro, Man. Oh. Pesenan jenengan sing ajeng mang beleh. Hus. Aku kira tau tuh minta kaya ngono kok. Sak penake dhewe ora. Kurawa aja maju mboko siji le. Kroyok Antasena kroyok bareng moro ngger. Hei, kroyok, kroyok. Jembok pisah menungso sing aran Antasena arep dikrocok gaman dening para satakura jembok pisah penemban nek ora tak untapke nyawane ndak glelengan gene urip ana ing alam padang nuwun sewu Gusti Patih kula aturi sabar mergi menapa menika mangke menawi namung kinarya beber dondi mboten badhe wonten kerampunganipun. Menika wonten kerampungan awit sak sampunipun kula nanting dateng anak kula. Bilih sinten kemawon saged mengku garwa anak kula mboten ngemongaken para Nalindra Satriya nadyan wong papa Riman Mulandara upaminipun jalma wanan. Badhe sagedipun ladosi anak kula waton. Tiang menika kala wau saged ngaturaken pepinginanipun anak kula sumerep wujudipun setunggal senjata cakra angka kalih cupu manik gambar jagat. Menawi saged ngaturaken menika badhe dipun ladosi dening anak kula kencana resmi Gusti Patih. Tansah marep amaring sukma sinukmaya winah ya wing asepi. Sumimpen telenging kalbu oh melah dalah manten lanang kudu bisa ngaturake senjata cakra karo cupu manik gambar jagat mila mekaten Gusti Patih ya yeah. Penemban aku njaluk pamit.
matur karo kakang Penemban Durna Mendiku poyo piye carane supaya ngaturake pepanggil loro mau Penemban. Aturi supados ngambali pengendika paduka Penemban. Temanten lanang kedah saged ngaturaken menapa. Wujudipun senjata cakra angka kalih cupu manik gambar jagat rat angger stija bumanarka sura. Senjata cakra kalian cupu manik gambar jagat inggih sinuwun sinuwun setija nyuwun pamit Penemban. Wis rampung lakone. Lho. Rampung piye? Lho, rampung to. Iki aku ora kelakon daup. Buktuwe wis rampung kencana resmi dipek Kakang Bomo. Sebabe temanten wedok njaluk kepengin weruh wujuding senjata cakra karo cupu manik gambar jagat. Kowe ora ngerti dhewe to, senjata cakra kagungane sapa? Siwa Ndarawati kuwi bapakne Kakang Stijo. Cupu manik gambar jagat kuwi ana ing Sapta Pertala kagungane Ibu Pertiwi kuwi ibune Kakang Stijo. Tegese sing entuk kencana resmi dudu kok wisanggeni ning Kakang Stijo. Wis yo mulai yo. Kang? Ayo mulai. Kose to, durung bubar filme kok mulai. Dirampungke sik. Dirampungke piye? Wong nyatane aku kalah kok. Yen upama aku mau nantang adu landheping pacul jebul sing landhep dhewe pacule Kakang Stijo. Tegese Kakang Stijo sing bisa ngukup marang kencana resmi. Ya ora. Wis ora apa-apa, aku ora lara ati kok. Ora lara ati kok raimu pucet. Mbok ora sok nyingitke karo kahananmu dhewe. Kowe gelo to. Ya ora. Gelamu malah yen perlu tak hitung setengah mati. Mergo apa penjangkamu daup karo kencana resmi tak ora kelakon. Wong arep daup ora kelakon ki wo gelane tekan mati lho nih. Arep kowe ndek bojo meneh, ning nek sing tok gadang kuwi kencana resmi. Kowe nek weruh kencana resmi sak triraman ngono bojomu lali. Utawa kowe lali karo bojomu. Mula nek cara aku iki kudu kelakon. Lah carane piye kudu kelakon? Weh lah ana aku kok kowe iki bingung to. Iki ki menyelesaikan masalah tanpa masalah. Aku padha karo penggadean ta kandhane. Hah? Wis to, manut karo aku. Carane piye, Kang? Carane ning ngene, kowe kudu gelem nek nggon marek rabi kuwi dingerteni wong akeh. Aja ndelik-ndelik. Lho aja ndelik-ndelik. Aku mau nek nganti dingerteni wong pirang-pirang, aku njaluk dingerteni wong loro wae. Sopo? Kakang Garwaca karo Kakang Antarja. Lho, wigatine ngopo? Lho kae iso digunakke. Kakang Garwaca kon jilih sendoto cakra, Kakang Antarja kon budaya golek cupu manik gambar jagat. Ora bakal kelakon kalah karo Kakang Stijo. Sik to nyuk. Sengit aku susu. Iya piye nyet? Lah ora bales to. Aku wis ngerti kok. Kowe nek karo aku ki mesti ngono kuwi, nek aku nek kelek kowe mesti gendhing nek kelek. Ya ben wong padha-padha petuke kowe kok. Wis, aku tak ngundang Kakang Garwaca Antarja entuk ora. Entuk wae nek iso ngrampungi karya. Nek ora iso ngrampungi karya aku uga dadi adine Kakang Garwaca Antarja. Ya nek pancen niate kaya ngono sakaremu. Ya wis. Tak undange. Lah arep ngundang piye? Lho tak SMS-e seneng kowe. Nomere? Nomere sapa? Nomere Kakang Garwaca piro? 081 Terus? Kosonge ping 8. Ora tau metu babar blas yo. Ora tau metu. Wah. Jitu yo ora metu. Ora. Kowe malah rembug apa kowe? Wis gek ndang cekat-cekat aku nek jagongan karo wong rada kurang iki wegah. Aku nek jagongan karo wong kurang saon iki ya mo. Mula tak
cobane tak semedi. Waduh, Antasena kok semedi? Wah, ngece. Delokan to nek ora percaya. Coba kaya ngapa? Tan samar pamoring sukma sinukmaya winaya wing asepi. Sumimpen telenging kalbu. Matek aji pameling. Nenggira Den Antasena cumara saking Dirgantara milah blegak saking bumi ingkang raka kekalih Raden Gatut Kaca Tuwin Raden Anantarja. Semedi aura mandi. Endi? Endi Kakang Gal Kaca Kantarja jarine teko ki endi? Ora ana wong tak slathak sirahe dhewe. Kowe iki senengane maido gawe mangkel atine wong tuwa. Lho, aku ora gawe mangkel, ning sing dadi bukti nyatane endi wonge? Kowe noleo, noleo. Noleh kon ngopo? Noleo to. Tak sawuri lho. Iya, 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 iya. Wala kok nek nesu kok elek ora. Lho. Kakang Garkaca? Iya, Dimas. Kuwi sapa? Iya, iya, ngono kok njur nesu. Aku nek mutung kowe rabi karepmu ora karepmu lho. Ora, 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 aja ngono to, Kakang, aja mutungan. Aku kuwi kandhane Kakang Garkaca? Iya, Dimas. Kakang Antarja? Iya, Yayi. Ana apa Dimas terus sinau ngundang karo aku? Tak kandhani ya, Kang. Iki sik Sontoloyo iki arep rabi. Kuwi apa penak ngono kuwi ben. Sopo? Sontoloyo sopo? Lho iki pisanggeni. Dimas pisanggeni arep Palakrama. Iya. Ning nek tanpa pambyantune Kakang Garkaca ora kelakon sebabe putri sing digayuh njaluk temanten lanang iso ngaturake pepinginane temanten putri. Apa Dimas? Senjata cakra karo cupu manik gambar jagat. Lah, Kakang tak aturi rawuh mrene iki dum gawean. Ditum piye? Kakang mlayu sing banter, mabura sing banter ndisiki Kakang Stija sumaning negara Ndarawati nyuwun ngambil senjata cakra nggo rabi wisanggeni. Senjata cakra kuwi dudu pusaka bain-bain Dimas. Yen Kanjeng Wuh Prabu Ndarawati ora keparengake. Kakang ngamuk ning Ndarawati. Lho. Aku ngamuk ning Ndarawati. Heeh, wis pokoke awur-awuran ngono wae. Ora diparingke wae, aku ngamuk ning Ndarawati. Engko ra wae Kresna luluh. Nek ora luluh, nek ora luluh ya wis gegeran sampean ya kudu ngamuk tenan. Nek nganti dadi dukaning Kanjeng Ndarawati aku ditibani senjata cakra. Nek mbelani ro adi iki aja ngrembug perkara ditibani karo ora. Nek kowe ra niat mbelani adimu sanggeni ora sah sago. Nek niat sago, aja kok lara. Mati diwujuti iki mbelani sedulur. Oh, cepede-cepede doane. Ayo ra. Iya, Dimas. Sagu mati ora? Sagu. Kowe seneng ora bisa ngendi mukti? Seneng. Seneng ora bisa ngendi Palakrama? Seneng. Mangkat. Mangkat dan Ndarawati kok dadak takon. Kloter kedua sini. Kakang neng Sabto Pertolo, kon ngobo, nyuwun ngambil wujute cupu manik gambar jagat, sing kagungan Ibu Pertiwi, dudu gending lagi, Ibu Pertiwi, ngun mingtok wangsuli, Ibu Pertiwi, gak, kuwi mapane neng Sabto Pertolo, carane manut. Pokoknya cupu manik kudu tekan tanganku. Tangane wisang geni men Gusti Rono Daup. Nek ora kelakon, aku ora sudi ngaku Kakang karo kowe. Wis gak ambles. Wis gak ambles. Iya Dimas, wah kongkon kok meksa. Mangkat to Neno? Mangkat. Ya wis gak wis.
rampung. Iki ki nek kongkonan karo kakek-kakek kok jiat ben. Kae iki nek ora dingonokne ndak ora rampung-rampung. Ning kowe seneng to? Kelakon, iya ra. Ya durung kok. Lah ya durung nek ra wis ana trontong-trontong wong budidaya supaya iso kelakon. Lah iya. Yo, ndonga karo aku bareng men Kakang Gathukaca, Kakang Torjo iso ngaturake Senjata Cakra karo Cupu Manik gambar jagat. Nendi? Ayo golek papan sing sepi. Nendi, Kakang? Manut nang jero bumi apa? Kowe tak jak mlebu jero bumi men keplepeken, men mudhar kowe. Amma, ayo mo ya golek nang dhuwur wae, nang sing golek sing ngiyup sing kepenak dinteni satya loro. Iya, iya, ayo Kakang, yo. Moro Sang Arjuna esmonyo esmonyo kang kamanungsan kasrepan tingkahe mungsuh iki kaya adi kok lanang Janaka Dimas padha kandirarjo sak praptamu ning negara Ngastina. Kakang Mbok tansah pinantu ing suka Basuki suwan kula niskala. Pareng kula ngaturaken sungkem kula kunjuk Kakang Mbok. Batu-batu patrasasan lho ndak nganeane kaya ngono. Wiwit kapan Dimas ngaturake sungkem karo Banowati piyo piyo? Paman kula ngaturaken sembah kula konjuk paman. Iya iya nggir, Lesmana ndak tampa. Ora liwat pangestu wae tampanana Lesmana. Kula pundi engga jimat paripih dayanana ing kasantosan. Wah, lho Tru. Ndara Lesmana Tru. Heeh. Si petuk ngetok. Kula sembrono gong iki. Iki putra ratu e. Putra ratu nek rada edan. Anggo nek krungu lho. Lah lah mbok semen.
Semar kowe slamet mar. Wilujeng Ndara, bekti kula kunjuk. Ya tak tampa. Gareng kowe kok ora tememplek nang uwit. Ini gareng pung kayak kurang ajar tuh kayak. Wilujeng Ndara, bekti kula kunjuk. Iya. Cakro, waduh. Sopo anu jenenge krupo, wah jan kelera keleru. Ngebuk, waduh. Oh, aduh. Ndak-ndaknya kok ming oh orang. Wilujeng Ndara Lesmana, bekti kula kunjuk. Ya tak tompo ya. Truk. Nggih. Bagong Podorarjo sak praptamu Bagong. Pangetunipun Ndara kentir. Gong ora ngawur. Kuwi anak ratu e. Salahe kok geleling ora. Kowe ngunekke aku apa Bagong? Tak tigas timanggamu kowe. Tuh, arti tigas timanggamu. Bagi wong radeng itu. Engko nek nderek ndara dalu idit kae. Cah ora ngerti kok. Wilujeng bakti kula nggih Ndara Lesmana. Ya penak nonggon mulungguh nggih. Niki do sami ngelak. Ndara Lesmana nggih sam mbok inggiya kerep arange gale mlebet wonten ing pepengkeran damelke unjukan ponokawan. Oh larak ngono ya tak mangkat. Teh po kopi gong derek batu pas Bagong nak ngamleng iki kowe iki anak ratu kok gawe wedang sampe naik dhewe Bagong ojo kurang ajar. Wah wis seneni ora benam gelem e pun mboten sa omong terus tindak mriko pirang gelas wis rasa tekan pawon wis ning kene wae kowe sing arep dirabek kok malah gawe wedang barang. Mesakaken ibu ponokawan nika tiyang mboten gadah wajib dipun bantu. Ora sah nggih Lesmana, mengko ponokawanku ingkang dak cukupi. Mekaten paman. Iya, paman gembul. Ya kok kian maca bubu ya ngono ae. Paman gembul ora. Kakang Mbok. Atuh Pak, Arjuna piye? Ngemban dawuh timbalanipun Bapa Premban Durna. Kulo kinen sowan paduka Kakang Mbok Banowati ingkang wigatos nganti dateng anak kulo pun Lesmana Mandra kumara badhe kulo boyong wonten ing pertapan Cakrawala sowan Begawan Dewa Kartika gayuh Dewi Kencana Resmi supados kasembadan anggenipun dhaup kalian pun Dewi Kencana Resmi Kakang Mbok. Permara reh mangoswam yo ngambrang ang kadhi karonan ing kaswase yen nang marga malalah tumiring sang kanta wastratmaja. Mangulati Batu-batu-bat pian to mancen mengkono Dimas anakmu gawanen suwe lumana poning pertapan Cakrawala ning
ora prayoga. Ora ketang sedilo wae mbok yo dahar kembul karo Mbak Yumo aku. Binjang saged pinanggih lan saged kawangsulan malih netepi dharma ingkang kedah lemampah rumiyin Kakang Mbok. Gerayu Lesmana tak kanthi ana ing pertapan Cakrawala. Inggih paman ibu, kula nyuwun pamit ibu. Batobas sing ati-ati ya Ger Lesmana. Oh,
Palugon lagune nglekas kita linuting kidung Gondani Gatut Kaca Kulub padha kanthi raja sak pratama ning negara Indrawati ya nggir pangestunipun Paduka Prabu tansah pinanggane kawidadan ring sami kula kepareng kula ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk wa iya ya tak tampa ora liwat pangestu ning awakmu wae tampan ana kapundi nggo jimat dayan ana ing kasantosan nggir katuran karaharjan rawuhipun anggir Gatut Kaca paman garpa ruji wilujeng bekti kula kunjuk paman kula tampi dawah sami-sami tetuka kula wonten timbalanmu sumengko pengawak bojranda marasa sigita anem wong migati semune ana bab ing bakal sira aturake marang wakmu ing Ndrawati mula kula matur sowanmu kuwi saka karepmu dhewe apa pancen ana ingkang utusan mula gage matur marang wakmu ing Ndrawati sewu-sewu kalapatanipun ingkang putra Tadah Wadono. Estunipun sowan menika kala wau wonten ingkang ngutus dhateng sowanipun ingkang putra ing Pringgondani. Lho. Apa bapakmu Panenggak Pandhawa? Sanes. Apa para Pandhawa utamaning Yai Darmaji menika ugi sanes? Lah banjur sapa? Ingkang ngutus dhateng kula inggih menika pun kadhang kula ing Drepsila Geni, Yai Wisanggeni. Lho, kosek. Ing atase sira kuwi wong tuwa luwih tuwa tinimbang Wisanggeni kok bocah nom putusan kan wong tuwa. Awun menapa? Jer menawi mboten kula inggih suwan dhateng Paduka Prabu, menapa ing dados sedyanipun Gatut Kaca mboten badhe kelampahan. Kosek to. Apa sing dadi sedyamu ora kelakon kuwi janjane kowe suwan wakmu butuh apa? Wo. Wale-wale menapa? Menawi ingkang putra ing Drepsila Geni inggih menika pun kadhang kula Yai Wisanggeni dinten sak mangke badhe mungkasi jejakanipun. Lho. Mungkasi jejakane piye? Badhe palakrama. Lah dalah syukur-syukur yen to pancen mengkono awakmu ing Ndrawati melu bungah yen perlu mengko aku bakal budhal marap ana ing Drepsila Geni. Mboten berkawis menika. Nanging sedaya kula wau mboten badhe kelampahan menawi mboten wonten pambiyantripun wa Prabu Ndrawati. Lho, sebabe pinanganten putri nyuwun supados manten kakung saged ngaturaken wujudipun senjata cakra. Mila sowanipun ingkang putra ing Pringgondani wonten negari Ndrawati. Namung badhe nyuwun ngampil wujuding senjata cakra kinarya srana dhaping kadang kula Yai Wisanggeni. Menawi dipun keparengaken matur sembah nuwun. Nai menawi boten kula aturi jaga jagang sing jero beteng sing kandel. Gatut Kaca tentu ngamuk wonten perut sing Ndrawati wa gunjang kancing langit kelap-kelapaton lerekin sanging risang mawe gandrung hing wela dalah tobat-tobat ora mengkota sing jeneng Kencana Wat resmi kuwi jane wonge kaya ngapa lan anake sapa atmajanipun Begawan Dewa Kartika. Mongko sajeke urip aku lagi ngerti iki ngaran Degan Dewa Kartika. Lah kok duwe anake kok panjaluke aneh-aneh. Derajate Kencana resmi kuwi mung anak pendhita. Lah kok kepengin weruh wujuding senjata cakra. Mongko kowe ngerti apa ora? Senjata cakra kuwi pang pusaka pamunaing satru sekti. Ora saben wong bisa nyawang wujuding senjata cakra. Lah kok meng arep kinarya srah-srahan pinanganten kuwi apa ora jeneng keblinger nalare? Namung kantun keparang menawa mboten. Loh, kok sajak sengol sugal ucape Garukaca? Mriku sampun kula antepi. Entuk apa ora?
Nek ora entuk. Nek ora entuk Gatotkaca ngamuk ning Praja Ndarawati. Nek pancen wani karo wakmu Ndarawati ya ngadeg jejeg aja ndeprok kaya bocah kaya ngono. Wis diantepi kok dadak mangru tinggal. Ayo saiki ngajak apa Ratu Ndarawati Kanjeng Prabu nek pancen ora maringake pusaka. Rawe-rawe rantas malang-malang tak butung. Setyaki kok meneng bae. Sareng kula pitung jebul leres anggere Gatotkaca. Sebabipun menapa panjenengan ngowel maringaken ngampil wujuding Sedata Cakra wong nyatane ping dinggo srana dhaupe anggere wisanggeni rai boten ngantos kasembadan lak wirang. Kula nyuwun pangapunten kula boten saged milani paduka Kanjeng Kakang Prabu. Ya ora apa-apa. Gatotkaca wonten dawuh. Nek pancen mesti antepi tekadmu ngono bakal wani karo wakmu Ndarawati. Apa kira-kira kowe kuat nadhahi Sedata Cakra? Lha dri namaaken iki merganing patimu parat kowe. Kok ngaten? Lho jare butuh Sedata Cakra. Inggih kula betah. Ah ya wis kuwi gawanen. Wah, tiwas mempeng aku. Nyun pangapunten po. Ora apa-apa, ora apa-apa. Ya mung tak nggo nyoba kekuatanmu lahir batinmu nggonmu belani karo adimu lanang. Nyatane pusaka kowe arep tak tamani Sedata Cakra kowe tanpa mundur, tanpa gigrik. Lah kok jebul wis gedhe tekadmu? Iki nyun pangapunten panci mekaten. Gandeng sampun nampi pusaka kula nyuwun pamit selak dados pengantu antripun kadang kula Yai Wisanggeni. Gatotkaca wonten dawuh. Nek wis rampung kowe kandha karo Wisanggeni kon ngundurke ning Ndarawati ya. Sedika ngestakaken dawuh. Mangkat to nggih. Iki. Katine trane nganggo rapo sabdaning kokelo rengkani koro saketer kene dunganing kung anak lanang Stijo iki kula Rama ngaturaken sembah bekti kula kunjuk iya tak tompo ora liwat pengistuning wong tuwa wae tampanana kapundhinggo jimat dayana ing kasantosan ana apa lah kok kowe mlayu-mlayu. Kawuningan Rama. Sawetawis negari Traju Trisna menika ke Taman Pegebluk. Kathah para kawula ing njing sakit sonten ketiwasan, sonten sakit injing kapralaya. Saged waluya nirmala temah jati negari Traju Trisna menawi mboten kitang namung telung kedheping paninggal tinenggan wujuding pusaka Sedata Cakra. Mila dinten sak mangke wonten suka lelaning penggalih paduka Kanjeng Rama paringa ngampil wujuding Sedata Cakra kinarya ngusadani projing Traju Trisna Rama yata laruta saking kutha Sang Kurukula yen namata Sang Sri Radal jagat wisaning Bathara Wayahtara jagat Stijo Stijo wong kok koncatan kabejan iku ora kaya kowe to lho sababipun menapa Tri Paduka Kanjeng Rama paring dawuh mekaten. Lagi wae Gatotkaca mungkur nyuwun ngampil sedaya wujuding Sedata Cakra. Kinarya srana dhaping wisanggeni kelawan Dewi Kencana resmi. Iki mau lagi wae nyuwun ngampil Sedata Cakra tak paringake kan Gatotkaca lagi wae mungkur. Wela dalah kedhisikan aku. Setyaki wonten dawuh. Tembunge Stijo sing pungkasan iki mau kok rada ndadekake bingung penggali ingsun. Cobriya rasaku. Bingung pundi? Gone guneman welah kedhisikan.
Gatotkaca mau ora butuh nyuwun ngampil kinarya Surana Srasran Pinanganten. Inggih. Lah kok ana tembung wilakedisian ki mengko gek-gek. Wah. Nae perlu dipun teliti langkung biyen. Koko Prabu. Supados sak mangke sampun ngantos bebang Yasno Paduka setyaki kula wonten dawuh. Negara tak titip karo kowe aku tak ning pertacak pertapan Cakrawala tak tontoni kaya ngapa kahanan kedadeane. Jadi ngestaken dawuh. Ngambah Dirgantara Gatotkaca. Mongko aku ranggawa titianku Kyai Melmuna. Ya, kowe entuk senjata cakra ning tangah iso njaluk cupu manik gambar jagat Gatotkaca. Dan moncar tinon ler ke konang surem sorot etan padang kasor lan pacaring purnameng gegono dasari mongso katigo ing anakku nggir anakku gawe kaget kowe sowan ana ing sabta pertala sowan pun ibu ana wigati apa kulup. Ibu, estunipun kula namung badhe nyuntak dhateng gegembolaning raos kula. Anggen kula sampun brayan mataun-taun kalian Yayi Dewi Haknyonowati nggo sepriki kula dereng ngatut, dereng ngeruntut, wah dereng rukun. Krana Yayi Haknyonowati tansah ewa lan tansah endo menawi kula caketi malah piyambakipun sajaipun sampun boten purung ladosi sak tataning tiyang bebrayan. Manah kula kados rinajang rajang menawi kawontenan iki kula raosaken menika kula wau ibu mboten ngawuningani mila kula matur prasaja dinten ingkang sampun kepengker kula menika nanting dhateng Yayi Haknyonowati menapa sababipun lan syaratipun menapa Haknyonowati purun ngladosi ingkang putra pun setijo. Ibu, Yayi Haknyonowati prasaja kaliyan kula waton kula saged mengku garwa Dewi Kencana Resmi Haknyonowati purung ngladosi kula sak tataning tiyang bebrayan mila menapa dados panyuwunipun Yayi Dewi Haknyonowati temtu kula lulusaken dinten samangke kula sampun sowan wonten ing pertapan Cakrawala lan sampun lamar Dewi Kencana Resmi jebul Dewi Kencana Resmi kepingin sanget nyumurupi wujudaning kewinastan cupu manik gambar jagat. Ibu, gandeng kekagungan menika paduka Kanjeng Ibu dinten sak mangke kula nyuwun keparenga suka lilaning penggalih marengaken ngampel wujuding cupu manik gambar jagat. Ibu, gunjang kancing langit kelap-lapaton lere kincang ing risang mawe gandrung anakku nggir anakku stijo kebangetan lakon sing kudu mbok lakoni apa ingin dadi panjaluk mesti ibu ngelulosake lan ibu nyembadani
wujuding cupu manik gambar jagat pancen ana ing astaning pun ibu. Nanging sumurupa ya kulup kuwi dudu pusaka sing enteng. Kuwi dudu pusaka sing mengkaya dene pusakaning para titah nanging ngerti ya tekane ana ing sapta pertala wae merga tumiba saka Jonggring Saloka. Gone Wang Pikulun Bathara Guru kepengin nampa wujuding cupu diulungake dening Iwang Kaneka putra le nampani nganggo asta kiwa nganti jemblong telapakaning Iwang Girinata. Wekasan cupu tiba ning sapta pertala tak openi tekan seprene iki. Mula aja nganti kualat nggonmu bakal nampa cupu. Ayo padha alaku semedi tingkemno netramu ibu ya bakal ningkemake netra. Supaya cupu bisa metu saka kancing glunging pun ibu. Mekaten ibu? Iya. Menapa dawuh parintahing kancing ibu badhe kula estokaken? Ayo ngger diwiwiti-wiwit saiki ngger setijo. Nggonmu semedi ngger. Cupu wis tak tokke saka kancing gelung, mbok menawa sira wis nampani. Ibu. Ibu menika tiyang sepuh. Ing wajib kula pundi-pundi lan kula pitados sedaya pangandikanipun paduka Kanjeng Ibu menika mboten goroh. Miwah mboten namung kinarya abang-abang tutukipun Kanjeng Ibu. Nanging sabab menapa dinten sak mangke paduka Kanjeng Ibu damel cuwa manahipun ingkang putra pun setijo. Lire piye kowe kok matur kaya mengkono? Wiwit wau kula dereng nampi menapa-menapa ibu. Tobat, tobat. Setijo sapa sing nyidra gendhoga nggih. Wah, iblis lanak. Wah, wah. Menungso tanpa tata krama. Antarja kowe nyaut wujuding gendhoga gambar jagat. Ora mbok balekke bareng mati tak wujuti parang. Sithik dipupus liar rabi iki. Rasida ora apa-apa, rasida ora apa-apa ngono. Ning nek kowe gegeden pengarep-arep dilalah mengko tetep ora teko tekan kok sore, ayo wis. Berarti Kakang Harkoco gagal, Kakang Antarja gagal. Ora biru sinden wae iki. Emoh. Kok karo kancaku? Emoh, emoh. Aku nek ora kencana resmi ora. Wah, jane ya kowe. Wis tetep wis tresno tenan. Iya, aku wis tresno tenan, Kakang. Ya syukur nek ngono ki wis madhep mantep tekadmu. Ya muga-muga wae ora suwe Kakangku sakloro ndang tekan kene tur kasembadan penjangkane yo ni. Men kowe yo seneng atimu. Iya, Kakang Antasena.
sudah teko kan? Wah senengnya nolah-nolah. Ini ya kejobos roko kuwi kok kita wong loro kae kok orang gegem apa-apa. Orang gawa apa-apa. Ayo wis, mestimu. Sik tak takonane kowe aja cerewet. Wah. Ngomong seklimahe kok mesti nglarani ati lho. Mulane meneng o. Iya, iya tak meneng. Kakang Gatotkaca bisa geni piye? Kakang Antarja padha slamet. Ya wis anggeni lakuku niskala. Syukur. Saiki aku takon karo kowe, nggonmu dikongkon dadi utusaning Kakang Koclok iki piye? Iso kelakon apa ora? Bisa anggeni piye? Sing gedhe pangapuramu. Waduh, nganggo tembung sing gedhe pangapuramu kuwi wis toto-toto atine toto-toto. Atine ditoto. Menengo to celok. Kok otir ora. Oh, lah kok suwe-suwe nranyak karo wong gerang. Mangkel ya aku. Sing omongan ki ben kono kelakon karo ora niki men seko Kakang Gorkoco ora sampe melu-melu senengane kok mbebeda ati kowe iki. Wah, aku ora mbebeda ati ming ngandani karo kowe. Rasa to kandani aku wis pinter. Oh ya wis. Wis, ya wis. Piye Kakang? Sing gedhe pangapuramu. Loh, kok nganggo tembung sing gedhe pangapuramu? Yen ngono gagar wigar. Apa sing dadi penjangkaku Kang Gorkoco ora iso nyuwun ngambil senjata cakra? Dimas, aku ora iso guneman. Kakang Antarja piye? Dimas, aku ora iso omong apa-apa marang ngersaning si Adi sing gedhe pangapuramu. Kakang Antarja? Hmm. Ayo mulai. Mulya dhewe. Mau celak-celuk kok. Mulya dhewe. Wes ora apa-apa, aku ora rabi ora apa-apa. Tak mulih. Ning nek aku ora tekan ndrep sira geni, pesthekno aku tekan ning pati. Sabar, sabar. Rasa kesusu. Linggo sing apik madhep rono. Moh, ayo to. Aku tak begekeng. Moh. Begekeng iki apa aku tak begekeng nek begagake tak ngono-ngono ge. Kowe nek gojek karo aku senengane ngono nganti aku gembro bios. Ayo ben mangkel aku. Kene. Apa nek wis ta kene? Ngonamu. Ngopo kok lemalek cepet banget iki ngopo? Madhep mantep karo kanca resmi. Madhep mantep. Nek ora kelakon, trimo mati. Tenan? Tenan. Dara. Kowe cah cilik. Nah, cah. Kaya cah bayi wae. Tara. Piye surprise. Coba manik gambar jagat. Senjata cakra. Wah, matur nuwun kakangku aktor, matur nuwun. Wis kelakon ngono kae. Minggat ora omong-omong. Pambegane ya jan ngono kae kok Kang sing gedhe pangapuramu ya Kang. Ora apa-apa Dimas. Ya lu ngapura ya Kang Antarja, ora apa-apa Dimas. Tak tututane ning jron pertapan rembuke mengko piye? Kakang ning jaba wae jejaga mbok menawa ana sing ora trima. Ya Dimas ya. Diwa Kartika
Moro gage wis padakno aku ingin iso ngaturake wujuding pepinginan loro ya kuwi Sendoto Cakra lan cupumane gambar jagat. Iki wujute. Ing ilahing. Hong kok ing. Wis to aja sapa-sapa tok cempaluki to. Ya arep rabi kok sapa-sapa tok cempaluki wis ben saking senengku kok Kang. Ha iya wis. Wong ilahing. Nah, ora bener. Ora kok ing ilahing. Senjata Cakra karo cupu manik gambar jagat kencana resmi iki apa dudu nak cahayu maju kene. Saestu pusaka Senjata Cakra kalian cupu manik gambar jagat sinten ingkang saged ngaturaken menika Raden Wisanggeni kencana resmi. Raden kula ngladosi panjenengan lahir batin. Inggih lahir batos kula mboten badhe saged pisah mboten ngomongaken wonten ing jagat natyan wonten ing jana utawi loka boko kula tetep nderekaken panjenengan Raden. Ya pancen kuwi penjangkaku kencana resmi. Inggih. Sik mlebu ana. Ana sik mlebu. Nomor 32. Edan kowe. Kowe iki edan kowe iki ya men ngapa? Wis gawe kono. Waduh, raine terus abing. Wis ana dibondong. Njaluk pangestu ya? Ya tak pangestune. Terus piye engko? Oh, engko ora iso dhewe kok. Dadak ngene. Sewu menika sinten? Aku Ratu Ndarawati. Prabu Sri Bathara Kresna Penemban. Inggih. Antasena. Piye, Pakde? Pusaka wis kanggo to? Wis, tak jaluk ya. Cupu ki nggone sapa? Nggone Nyai Dewi Pertiwi tegese kuwi ya nggon aku tak simpene. Oh, nggih monggo. Ngardo dadi mantene kok dadak ngrekasake wong tuwa. Dadak nyilih pusaka nyilih cupu. Kowe sesuk nyilih apa? Aku nganu wae. Nyilih obat aku ana. Caedian. Omongane kok sak penake dhewe. Glendam-glendem. Kosike Penemban, aku tak takon karo Penemban, inggih. Apa mau anakku Stijo mrene? Oh inggih, Prabu Stijo Bumunarakasura. Iya. Lha wigatine ngendikanipun badhe mengku garwa anak kula kencana resmi mergi panyuwunipun ingkang garwa Dewi Haknyanawati purun ladosi Prabu Setijo. Waton kedah dipun maru putri saking pertapan Cakrawala. Kula piyambak ugi gumun sinuwun. Kok inggih wonten lho wong wadon sing pambeganipun kados mekaten menika. Yeah.
coba kowe tak takoni saiki kowe jujur. Inggih. Prasojo ya? Iya, Romo Estu Prasojo. Negaramu ke Taman Pegeblok kok. Iya ora? Negaramu iso waluyon yen to tinenggan ora ketang sedilo linenggan Sendoto Cakra. Mau aturmu mau bener apa goro? Ayo ngendi matur. Nggih. Nyuwun pangapunten Romo Goro. Tok nggo syarat daup karo kencana resmi to. Kasinggihan mekaten kok sik to, kowe rais kagungan garwa to. Menika pamotaipun Nyai Dewi Agnyanawati. Yen perlu tok tanjehke kok bojomu duwe panjaluk sing werna-werna kaya ngono. Yen bojomu njaluk panjaluk kang kaya mengkono mau mestine kowe wis tanggap yen to Agnyanawati iki janjane ora tresno karo kowe. Lah kok iso tok opene nang negara Tadrisna iki piye to coba? Apa saking gedene tresnamu karo Agnyanawati? Aneh ger aneh. Ing ngatasé wong wadon kok njaluk dimaru ki sak jagat ki aku lagi weruh. Ya mung mergo panjaluke bojone Agnyanawati kuwi. Ing mestine aja tok turuti. Ning tok dandani. Gone wis ora pener laku jantrane. Inggih, Rama ngestaken dawuh bali. Inggih. Ora sah sida tau. Nanging kula mboten dipun ladosi Agnyanawati. Kowe iki ratu kok kurang akal. Oh inggih. Nakal kaya bapakmu biyen. Ngestaken dawuh. Sakeh wong pertapan Cakrawala duka. Kula tak nganu nggih, ngangge kabar nggih. Iya. Enten apa, Mas? Nun. Enten apa? Napa-napa enten? Wah, semedan to iki, Bun. Mas, Nun. Riki pertapan Cakrawala enten apa? Wah, pahargyan. Pahargyan apa? Dauping pinanganten. Weh, sinten? Anu sinten niku putrane Begawan Dewa Kartika Dewi Kencana Resmi sing ayu banget nika. Heeh, kali sinten? Kali Raden Trisirah. Sopo maksude? Aku ya rapal sing lanang sono. Anu Raden Wisanggeni. Oh. Enten pahargyan manten sing dadi manten sapa? Jarine tiyang sadhe celana wau kowe tuku po nggih kok ngertos lah kuwi tok nggo ning jaba kuwi heben kaya Superman kok ya Superman camate ning jaba to wong edan cangkeme elek karo sapa Kalendara Wisanggeni edan wong tuane kalah dhisik. Pulang. Bali. Bali piye? Aku arep rabi ora sida, ora sida naipe ra teko. Ayo bali, bali. Aku arep rabi karo Kencana Resmi ora. Pun dipek Ndara Wisanggeni anak ngerti to halo-halo wau. Corong wis tekan dindi kok. Kok isih nekat bae Wisanggeni tak pateni. Kencana Resmi tak jaluk weh, mateni Ndara Wisanggeni jaluk taat. Siar kek. Arep ngopo Janaka? Inggih. Badhe ngrabekaken Lesmana. Menata coba, terus kowe mrene iki arep ngopo? Ngamuk to? Mboten. Iya wae, ngamuk to.
ngamuk kuwi arep ngamuk. Menengo, menengo kuwi rasah melu-melu menengo. Iya, kuwi arep ngamuk kuwi. Wah, minggat to ajare. Kosek to, kosek. Nek kuwi arep ngamuk sing tok amuk ora anakmu dhewe to Janaka. Iya ta? Wis sanggen iki sapa? Wis sanggen iki sapa? Hm? Ayo ayo ngopo? Ono wong ngetok kok. Ayo. Nek wis sanggeni arep tok amuk ya sanggeni sapa coba aku tak takon. Inggih anak kula. Anakmu to? Inggih. Coba wis sanggeni kae wit lair wis ngrekoso. Ibune ora tau tok tunggoni dheweke urip ana ing Drepsila geni. Kowe tansah nyingkepi karo si Abimanyu. Ya bener kuwi anakmu kabeh. Nek rak ya kudune sing adil to, anak wis ora tau ketunggon karo wong tuwa, mongko ndugal warisan nang ndi-ndi ming karo Antasena. Kae ora tau sambat karo kowe sambat pisan kon ngrabek kewe kowe trimo abot wong liya. Ya ora? Ya ora to, Petro? Heeh, anu ya nggih. Nek takon niku aja dadak kula kaget e. Ya ta Petro? Nggih, nggih. Lesmana nendi? Utak polo. Kula pun bali boten kula polo kok. Kowe eling ora ta kowe? Hm? Wisanggeni iki sapa Lesmana kuwi sapa? Oh, ngono ta. Abot Lesmana karo Wisanggeni ya. Merga Lesmana iki anake Banowati. Ngono ta? Ngono apa piye? Wah. Bola bali. Janaka mesti kaya ngono. Wong Ngastina didhisik-dhisike. Wah, mergo ning kono ana mutiara, mau ketemu ora, Petro? Ketemu. Niki to? Iya. Ketemu teng taman to, tengok wong loro nika. Ndara Banowati. Mbok ya sawetara, Dimas, keri nang kene ora ketang rong-rong jam, 3 jam. Banowati ini pun melayu ngantin aku lho terus mboten kewajiban tuh, kewajiban kudu ditindakke terus kelipat lunga. Wah, canek mendem gadung raiso ndumbani Wisanggeni. Kulo isin kalian Wisanggeni, kulo wirang koko Prabu. Wiranging wong tua karo anak ki lamun kowe mlayu ning dhuwur pertapan kono Wisanggeni lelingguh ning dampar karo Kencana Resmi kae. Wong loro tok pangku pupu kiwa tengen wis lunas dosamu Janaka. Usil lho iki wong seneng ana. Aku ora ngganggu sampeyan to jarake wae ado kok. Iku ngopo kowe ngono kaya weruh aku iki jijik apa piye? Wong Janaka wis minggat kok ngejejer nang kono kuwi aku butuh kowe apa piye? Ora butuh ya ora apa-apa kok. Payah ya ora. Halo ngomong mau kono Petro lunga ngono kula lunga kok. Kaya ora wis ora nganu lahir batin karo aku. Senengane ora. Kok judul kene neh to iki? Kowe padine mbebeda aku. Mboten kula estu kalau salah jalan iku mau makler ngoten. Protelon kiri kudune bablas kok ya. Wong ora apal cakrawalae kok werna-werna ora. Werkudara? Iye. Lesmana diajar Petruk, nggih. Nek bapakne ora trima ewang ngono Werkudara mesake Petruk. Nah ngono, perhatian ngono lho. Ora kok main dinengke wae nek kula wong goleki kula merga Lesmana bapak bunda ora kula sing dipolo. Mula tak jalukke bantuan Werkudara. Wah nggih. Ning kok perjame mbayar dhewe ya. Wah, minggir rampungane. Werkudara rampung ana? Yo. Thank you.
kamu metu gedhe kena ngopo? Dicutuki Petro Rama. Mate Petro. Warugudoro, opo Petro ndi? Lesmono anak ratu dituthuki sak nggon-nggon. Petro. Nun. Lere. Pripun? Wih, ngopo iki? Masalahnya apa ya? Gue ini ngejak piye iki? Mutar tenan, mutar ya mutar tenan. Wah, aja nyikara baturku. Werku dara wae tandang ana legane atiku. Jaleng gue. Sorry ya, tak kira nek Duryudana ya. Iwas tak babet banter banget. Wah, ayo. Ngejak pirang dino, jebol dadamu. Tiba papanmu dewe-dewe. Apa tau? Wah, sing apik. Cawete wis copot. Ndul nang. Amen awet e. Tak goneng jaba e men kaya Superman. Wong ka pernane ya abang e. Wah, bangun tenan. Ngundang. Sifat barat tiba papanmu dewe-dewe. Sanggeni pun kelampan daup karih Dewi Kencana Resmi mugi-mugi langgeng ngantos tekan kaken-kaken inen-inen atut runtut seh sinian kebaing kabungan tinebih noeng kudo rencana ayom ayem tentrem gini bangun bebrayan tebih saking sambikolo purnaning gati suro sudiro jayaning kang ratswo beras cotak pinggulah Dharmastuti doro. Bye.
pun boten kekilapan paduka iwang podo pukulun angin paduka merpeki dateng jasad kula pukulun ulun wis ngerti legetane ngati kita nggir don kita susah krana wis sawetara nggone mangun bebrayang kelawan garwa kita Retno Di lan Retno Dadi ewadene engga sprene kita durung pinaringan momongan akarya Sungkawa penggali kita tumuli ang ayam mono ngelakoni topo Broto Semedi inggih pukulun ana penganing Sang Hyang Jagat Giri Pratingkah ya Sang Hyang Jati Murti tumuli nuding kelawan panjenengan ulun supaya merpeki kelawan jeneng kita kula Bryadrata ngerti ya kita pinaringan mujuting dedharaning para dewa ing winastan pelem pertangga jiwa lajeng sambung rapetipun menapa kanjenengan nggen kula nyuwun dhateng panguwasaning dewa supados kula pikantuk momongan Bryadrata wonten timbalan dharaning dewa pelem pertangga jiwa iki gawanen kondur marang negoring Giri Bodro sawise mengkono tumuli garwa kita ingkang loro ya kuwi Retno Di lan Retno Dadi supaya ndahal perem pertangga jiwa kanthi cara mengkono muga-muga apa ing sira karepake bisa kasembadan lan kinersake dening panguwasaning para dewa kinudrat garwa kita bakal ngerbini menapa inggih mekaten pukulun iya waduh ngaturaken panuwun ingkang tanpa pepindhan pukulun dene paduka iwang mikulun narodo sampun kepareng udaneni dateng panyuwun kula tumuli kita tampani pemertangga jiwa aja suwe-suwe nggen kita mangun ulah semedi kondura marang negara Giri Bajra daraning para dewa pemertangga jiwa gage paringna marang garwa kita sakarone ya kuwi Retno Di lan Retno Dadi iki nendahar muga-muga keparing jawata pinesti kita bakal entuk turun Bryadrata matur sembah nuwun tanpa pepindhan pukulun ngentosi sileming palwa gabus kumambang ing Sela Kresna pangrantu dhateng rawuh paduka sinuwun samangke sampun ketingal kundur wonten negari ing Giri Bajra patobat kumat lajeng rayipun Retno Dadi ngaturaken sembah mangabekti kula kunjuk pukulun ya
garwaning pun kakang wong ayu sak karone pusing sun tompo akaryo bombong tiasing sun ora liwat pengestuning sun tanpa nono kula pun dinggo jimat paripih dayana ning kasantosan kula pun dinggo jimat paripih dayana ning kasantosan kados pundi sinuwun menapa pikantuk damelanggen paduka nilar praja maha sing asepi meminta dateng kamuraning para jawata yayi antuk amujimu pun kakang wis bisa kasembadan ngaturaken panuwun ingkang tanpa pepindhen lan angkarya bombong raos sing manah kula lajeng kados pundi dawuhing para jawata ora ana dawuh saka para dewa nanging nalika pun kakang nglakoni tapa ning tengahing alas kedadak rawing sang Resi Kanika putra ya Iwang Pikul Narada paring wujuding daraning para dewa ing winastan pelem pertangga jiwa mongko dawuh Iwang Pikul Narada yen to pelem pertangga jiwa mau supaya didahar garwaku loro ya Wirnadi lan Retnadati menawi tetilo mekaten mugi keparenga sak mangke kula kemawon ingkang anedha pelemertangga jiwa atobat sampun kados mekaten lho Kakang Mbok kula nggih pengin gadahi turun saking sinuwun Prabu Bryadrata mboten namung Kakang Mbok piyambak nanging kula nggih kepengin gadahi turun gadahi putra saking sinuwun Prabu Bryadrata yayi si Adi kewiti nemu nom supaya aja nganti si Adi mengko disiki kelawan garwa ingkang sepuh sing wajib nampa kanugrahan kuwi garwa sing sepuh dhisik tobat sampun kados mekaten menika napenipun menang-menangan panjenengan kalian kula menika sami-sami garwa ya kudune pertangga jiwa didum antaraning garwa sepuh lan garwa muda nyuwun pangapunten menawi panjenengan menika kula nun sewu lho menawi dipun tandingalan ingkang raipun Retnadati menika yuswanipun langkung sepuh mongko wong wis tuwa ki nek meteng malah mbebayani sing kandha sapa matobat kula kemawon ingkang gerbini tedhak turipun Prabu Bryadrata ora aku wae sing bakal nurunake sejarah ing sinuwun Bryadrata kula kemawon aku wae wong enom kuwi sing kalah wis aja padha rebutan saknyatane garwaku kuwi kabeh Retnadi lan Retnadati tak anggap minangka garwaning Prabu Bryadrata. Mula Kang Sangga kuwi yayi, luwih prayoga. Lamun samengko pelemertangga jiwa iki paronen dadi loro, sawise diparo daharen garwaku loro kabeh padha ndhal pelemertangga jiwa upama ta padha-padha gerbini lak marah luwih prayoga. Tegese garwaku Retnadi ya kagungan putra garwa kurna dadi ya kagungan putra kaya mengkono malah luwe prayoga menawi tetelo mekaten sinuwun kadreng raosing manah kula ingkang tanbangkit pinambeng daya-daya mugi kaparingna lan kula badhe andhar wujuding pelemertangga jiwa patobat monggo kula aturi paringaken nyo tampanana garwaku wong ayu sakarone sing adil aja padha rebutan gage daharen pelemertangga jiwa lan aku pengen ngerti kaya ngapa dawing para jawata mau apa pancen kepara nyata mung kandhep ana ing pangandikan Oh,
ing carita Gresik Kang Bunggal Kawi. Pelem bertonggo jema mung sak juga binelah dadi loro. Den dahar Retno Di lan Retno Dadi. Nalika semanten pagedhonganing lampah putri kekalih wis nggerbini. Lumampahing wekdal anut kedheping neta kedhep sepisan sak candra kaping kalih. Rong candra, telung candra. Papat lima, enam, pitus ngancik wahyaning mongso kalo jabang bayi wah saking gua garbo nalika semanten kaya ngopo joting pegali Sang Prabu Bryodrata dupi sumura putranipun Sang Prabu Bryodrata ingkang lahir saking Sang Dyayurna Dilan Retna Dadi amung wujud separo separo. Oh. Sewa kalepatani pun ingkang abdi tadah wadono. Obat, obat. Sinuwun teka maka terlampan kekedah sinanda ingkang ngerayi. Muntanya ono babar pisan. Pilih ingkang putra teka mboten lahir lamaipun menungso limrah. Wujudipun among sepalih-sepalih kados mekaten sinuwun. Dewa, kula nyuwun pengayoman. Teko kados mekaten lampaning kekedah sinandang pun Bryodrata. Tanwanti namung badhe jejering sasra wirang kaliyan nandranipun inggiri bojro pun Prabu Bryodrata. Ing atasipun kula menika Nalindragung Binathara. Teko paduka paring omongan dhateng ngabdipun Bryodrata wujudipun putra nanging nyatanipun namung sepalih-sepalih kados mekaten. Yayi, yen nganti lairing atmajaku iki kawanguran dening para kawula. Kawanguran dening para sentana nayaka ing Giribajra tan wurunga mung bakal ngorek-orek marang pasuryaning wong tuwa ing ora bakal ilang selawase urip. Ing ora bakal ilang selawase urip. Tobat-tobat. Lajeng kados pundi sinuwun? Mumpung durung dikerteni dening sapa-sapa. Mumpung durung ana menungsa siji sing ngerti marang kahanane Atmajaku ingkang lair separo-separo. Mundhak bebangri marang asmaning Bryodrata. Kene, kene. Anakmu tak gawane, tak buange ning alas. Paman. Menika putra Maduka lho sinuwun nadyan kados menapa wujudanipun. Menika Atmaja Maduka ingkang kula gembul. Tobat, tobat. Menapa Maduka Madewentala tumindak ing kados mekaten jer menika putra Maduka sinuwun. Yai, petungan. Yen to bocah iki mengko saya suwe saya dewasa, tan wurunga mung bakal gawe wiranging pun kakang. Supaya aja nganti doyong kanalindraning pun kakang, merga saka nggone pun kakang kagungan putra ingkang ora wantah menungso. Mula ikhlasno, ikhlasno yai, ikhlasno. Sesuk kala mangsa nyuwun marang palimarmaning dewa nyuwun putra ingkang pantes lan ingkang wutuh jiwa ragane ora kujut kaya ngono kuwi. Tobat, tobat. Nanging menika putra Paduka. Wis, aja katyan gunung sing tanpa guna. Kene, anakmu tak boyonge ning alas, tak buange anakku kuwi. Aku ora sudi duwe anak ming separo-separo kaya ngono. Oh. Oh,
Gendir. Ya senajan wujud moral kaprah wujuding menungso. Nanging jejering kowe kuwi atmajaku mesti ana rasa tresna. Ana rasa ora ngiklasake yen to nganti aku ninggal kowe ning tengahing alas. Nanging kepiye meneh? Iki siji-sijine srana. Supaya aja nganti kawanguran dening kawula sak ngiri bojro yen to Prabu Bryadrata kagungan putra ing ngamung separo-separo. Ger ampuranen bapakmu, ampuranen wong tuamu, kebeksa pun romong ngelakoni lelakon sing kaya ngene. Yen pancen kowe urip uripo nanging aja ngerti karo wong tuamu, yen pancen kowe kudu mati mati yo supaya aja nganti ngorek-orek marang pasuryane wong tuwa yo ngger. Ana ing tengahe ngalas lah kok jebul. Gawe kaget atiku piyo piyo. Aku mambu getih. Monggo tak kira getihe menjangan ingkang ditubruk dening wujuding macan utawa getihe kancil utawa getihe kethek ingkang didadi panganing sima lah kok tadi. Matobat, ora pangan iki ana bayi. Lah kok dibangun ing tengahe ngalas be tobat. Monggo bayi loro wujuding mung separo-separo biyo biyo menungso menungso. Kale tegel temen kowe mbuang karo bayimu. Ora sembodo lemu gawe senenge raja jamak-jamak. Bareng tekane ngendon kowe ora padha tanggung jawab bayi ora dosa mbok buang sak nggon-nggon. Atoban temen. Aning kaya temen wujude biyo biyo. Lah kok nanging mung separo-separo kaya ngono wujude mara coba. Mara coba tak gathokake. Isa urip apa ora jabang bayi iki mara coba tak jajali. Jalaran ming separo-separo mbok menawa palimpar maning dewa bayi iki isa urip kaya menungsa lumrah mara coba tak jajali. Gunjang ganjing langit kelap-kelap katon. Ler kinjang ing risang mawe gandrung. Sigra den gathokake bayang ngamung sepalih-sepalih dening Banjara. Nengge satunggiling wanita alasan ingkang mapan wonten telenging wana. Dadak sakoling mangke. Dangu sangsaning dangu kaya ana keketeking jejantung. Sigra melek netraning ponang jejabang kagiat kadrawekasan. Batobat, urip bocahe urip. Dewa ki pancen adil, dewa ki pancen yo adil tenan. Ing atase jabang bayi tak temokake. Batobat. Ingkang maune separo-separo. Ingkang maune separo-separo lah kok bareng tak gathokake lah kok urip. Bisa klomat-klamet lambene mripate iso melek. Ning kok ora nangis piyo, piyo tegese bocah ki pancen pepethingane para titah. Pepethingane menungsa. Batobat, lomat-lamat kaya ngono piyo-piyo. Aku ngerti
ngerti nek kowe ngelak bayi, aku ngerti. Nek aku ora iso apa-apa, wong aku wis tuwa yo tak mikono wis ora metu. Mulai ya wis diampet meneh ya. Diampet dhisik ya, diampet. Gandeng wujudmu ora padha. Kowe ketadian saka separo menungso, separo menungso. Saka bangkean munggah lan bangkean medun. Mula jagat neksenono kowe tak jenengi Joko Slewah ya jabang bayi. Joko Slewah. Kecoba saka kuwi gandeng kowe kuwi tak temokake mongko aku kuwi Banjara papanku ana ing tengahe ngalas. Aku kuwi menungso alasan. Mula jagat neksenono ayo tak sambi kowe tak gege. Supaya enggal dewasa kecoba tak paringi tenger Joko Slewah kowe tak paringi tetenger Joro Sando jabang bayi. Sesumbar lindo bumi kunjing kumaludok kumaludok guntur ketuk lumembak penyukang kumambang dosang Wisnu Bathara kang anjok sangking wiati ing woy adal hahaha biung ana pongger Joro Sando. Wiwit nalika semono aku takon karo biung, aku kuwi jare mung anakmu pupon, aku kuwi jare mung anakmu angkat. Mula aku tak takon karo kuwi sejatine aku kuwi sapa, yen pancen wong tuaku isih urip, aku bakal ngaut pepadaning wong tuaku nyembah marang ngersaning wong tuaku. Yen ibuku isih sugeng aku mesti bakal nyembah marang pepadaning ibuku biung. Joro Sando. Ngerti ya sejatine kowe kuwi dudu putraku. Pancen kowe ngerti ento aku ki ming wong tua angkat. Tegese aku ming wong tua sambungan. Yo. Lan kowe tak kandhani ento kepengin ngerti wong tuamu ki sejatine Raindra Inggiri Bajra Prabu Priyadrata. Lho, Prabu Priyadrata. Iya. Lho, yen ngono aku anak ratu. Pancen kepara nyata. Kowe kuwi putra Nalendra Joro Sando. Wandene ibumu, kowe loro ya kowe Retno Di lan Retno Dati. Lah kok aku ora mapan ana ning kraton iki piye? Merga nalika semana uripmu kuwi ora wutuh kaya dene menungsa lumrah. Kacarita ibumu Retno Di lan Retno Dati kuwi nglairake jejabang kemung separo-separo. Ya kuwi bangkean munggaran bangkean mudun. Saka wiranging Prabu Priyadrata aja nganti isin yen to duwe anak cacat mung separo-separo. Tumuli kowe dibuang ana ing tengah ngalas pamrih supaya tekaning pati. Nanging Gusti Durung ngeparengake kowe tekaning pati Joro Sando tumuli kowe tak temu. Bayi ingkang separo-separo mau tak gathukake bisa urip lan bisa ndrebolo dewasa wujud kowe kuwi Joro Sando. Wah, la bangsat kupu karepe. Lus maning jajalan ora pantes urip jenenge Priyadrata nadyan kowe wong tuaku dhewe ibuku Retno Dirna dadi ora gelem ngakoni anak karo Joro Sando wah poteng-poteng ku andane pak.
riris harto kalwon tegeran utra singkarso Singkar so miwati ning kanyut ing Siro ring Gusti Sidat Agung Ning sesanti nirgumaraning rat Pramudito, sinaping gandingan ulun narbuko biaraning kondor ginupit langening budaya luhur meritup dadi utawa palupi marsudi teteping dharma ing reh kautaman anenggih negari pinuntun kemenungko dadi purwakaning kondo saratri manggih imbang-imbang ana tangsami kejawi amung gemlaring negari ngendro prasto ya ing amarto ya ing Botono Kawarso, ya ing Cinto Kopuro marmo kundang negaring kemanjang kunjung pasir pabukir lo jinawi gemah ripah karto toto turaharjo dasar negoro gedeo beri padang jagate dul kukusi turtado kuncarane turto kasusreng monco projo lah sinten to wau ingas to pesaran ngadil projo ngamarto menangiru capno doso namaning sang noto dosaraning sepuluh nama wis mestani jejuluk Sanata Prabu Sri Darma Kusuma ya Prabu Puntadewa ya Sang Yudhistira ya Guna Kalikrama ya Sang Ajata Satru ya Sada Dewija Kangka sinebo sanggyaning para wadyabala miwas sanggyaning para kadang dadan kantun rawing nata agung ing Darawati sumawon nata ing Mandura dadi kemangun jeling pangan di Sanata Prabu Darma Kusuma inggih dereng kababaring lisan long-long ram yang ningkang sasongko kemenyar Oh.
tinon ning base waka sono maneka warna Beteng Udyono Myang Pandra Sarwarukma Manik Noro Noro Wata Banyo kang su merat kenyaring tejo leliwara Lir Kaji siring tatit Wimbo kekondo amre Mi Inge Ka Tiuping Maruto Maruto Mando Mengambar kumas Agung mugi ngayomono marang projeng amarto sak isinipun koko prabu koko prabu jimat sesembahan kulo koko prabu pengayoman kulo ing Dwarawati
inggih namung Paduka Surya pepajaring para Pandhawa. Bebasan Pandhawa menika ngendika sekelimah tindak sepecak. Boten nate kantun tansah tetarosan lan Paduka Kanjeng Koko Prabu Indraraka. Sohori kelenggan sak mangke kula ngaturaken panuwun ingkang tanpa pepindhan. Dene Paduka Kanjeng Koko Prabu sampun kepareng rawuh wonten Praja Ngamarta Koko Prabu. Ya jagat pangestu kula wayah tur jagat Yayi. Jernamenipun sampun kewajibanipun ngroko Indrawati. Mila sasampunipun kula tampi nawala. Sareng kula surasa isining tulis sak lebeting nawala bire luri kelenggan sak mangke. Nyai Prabu Darma Kusuma anem bali sawanipun ing ngroko Indrawati. Ngantos kados kula gelak lampah kula daya-daya prapting ing kajangka mboten wonten ing gumana musik. Salbet manahipun ing ngroko Indrawati kejawi namung enggalo kula prapting datulya Praja Ngamarta. Tumunten nampi timbalanipun Paduka Yayi Prabu Darma Kusuma. Yayi Prabu. Gandeng sak mangke sampun keparang sowan wonten Praja Ngamarta. Keparang ambah baron ingkang sejati wonten wigatos menapa. Dene Paduka Yayi Darma Aji amboyongi dateng sowanipun ing ngroko Indrawati. Yayi Prabu Darma Aji. Nun amit pasang kaliman tabib tinebening lodune dumawaing tawang tuwang. Yayi. Sampun kinten kula tumut-tumut dateng perkawisipun para Pandhawa babar pisan boten namung mugian dados neng kawiningan. Duk nalika semanten ing ngroko sowan dateng Praja Indrawati Yayi Prabu Kresna sampun tata-tata samapta ing gati sawijining diri nedya tedhak dateng Praja Ngamarta. Mila tumuntun ing ngroko munjo atur kersanipun kadang Paduka Indrawati bila ing ngroko boten badhe kantun kepareng badhe anderek sowan dateng Praja Ngamarta. Malah Yayi Prabu Kresna nalika semanten paring palilah dateng ngroko ing Mandura. Mila menawi wonten perkawis saha mboten awrat ing penggalih dinten samangke ngroko ing Mandura daya-daya ugi badhe ngawiningani menapa to sababipun dene Paduka Yayi Prabu anim bali sowanipun ing ngroko ing Indrawati pun Yayi Prabu Kresna Yayi Darmaji mugi pareng mambah baron ingkang sejati ing ngroko nedya nganglungaken jangga nilingaken karna mastuti sabdo tomo padu Yayi Prabu Darma Kusuma ing Ngamarta Yayi Prabu Darma Aji hendrah ingkang muswita rum kasiring samirana mri sekar kadung kok ngas gandanyo aweh raras renaning driya om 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 Koko Prabu sangat ngaturaken panuwun ingkang tanpa pepindhan. Dene Paduka Kanjeng Koko Prabu ing Mandura kepareng tedhak wonten ing Praja Ngamarta. Namung gandheng perkawisipun Pandhawa menika mboten perkawis kula pribadi. Nanging menika ujupipun para Pandhawa gangsal cacahipun.
menapa dipun keparangaken kula badhe tetarosan langkung riyin kaliyan para kadang. Yayi, mriku langkung prayogi. Orkudara. Nggih. Koko Prabu Mandura nderekake jengkaring Koko Prabu Ndorowati malah riki lenggen sak mengko wis kepareng rawuh ning praja Ngamarta. Yayi, apa ya bakal pun kakang aturake kelawan Kanjeng Koko Prabu Ndorowati babakan gegayuhaning para Pandhawa. Ora sad dadak walang ati. Moro kagi wedharna. Malah tumrapaku kepasang yugya katujuh ngene dene Bala Dewa tekan negara Ngamarta. Yen mung tekan negara Ngamarta mung butuh ngerti wae, ora sad dadak mbok wedharake. Nah yen panjenengan arep bebantu marang para Pandhawa, syukur bagi sekedhi jumurung. Werkudara, Bala Dewa kakangku piye? Kosek, jan-jan iki ning perkara apa? Lah kok dadi kaya mengkono rembuking siadi kelawan pun kakang. Loh, apa yang pancen pun kakang dibutuhake itu merap kadang-kadangku para Pandhawa? Aku tak takon karo sira yayi kadangipun kakang ing Jodipati. Apa tau tate Bala Dewa ora sak biantu kelawan pun Sang Amarta? Ya nadyan pun kakang kuwi arang-arang sowan marang Praja Ngamarta. Nanging pendak-pendak Pandhawa ana kerepotan pun kakang tertentu mesti melu-melu cawe-cawe perkara ning para Pandhawa. Yo, yen pancen kaya mengkono, mbarep kakangku moro lagi ngendika apa wigatining bakal mbok aturake marang Kresna kakangku. Koko Prabu Ndorowati wonten dawuh yayi. Mugi andadosna ing kawuningan estunipun Pandhawa sampun sarembak krana sampun nampi nugrahing Wang Mahanasa wujudipun negari Ngamarta ingkang semanten. Saha sakmangke anggen kula mangreh bawat perintah negari Ngamarta pranyata sinengkuyung dening para kawula dasih sak praja Ngamarta ketitik negari Ngamarta sakmangke mujudaken praja ingkang adil warata tias bagya mulya kawulanipun kebak ing katentreman tuwin karukunan sedaya tebih saking regejegan ingkang dipun ajab namung kamanunggaling para kawula sesarengan hangangkat dhateng praja Ngamarta mangayu bagya sekedhi jumur ingkang mekaten. Koko Prabu, kanugrahan saha kabunganing mekaten menika kala wau Pandhawa badhe ngucapaken syukur ngersanipun Gusti Ing Mahanasa sarana Pandhawa badhe ngawontenaken sesaji Raja Suya. Inggih menika tandha syukuripun Pandhawa dhateng para Jawata ingkang sampun paring kanikmatan tumraping para Pandhawa inggihipun mapan wonten ing Praja Ngamarta. Nanging gandeng rumangsani Puntadewa menika cupeting nalar cingkranging samukawis. Mila sareng sakmangke wonten aturipun kadang kula supados kula hamboyongi rawuh jengandika Kanjeng Koko Prabu ingkang wigatos naming badhe kula suwuni pepajar. Koko Prabu, kula pitados paduka ingkang sampun mangertos rampataning sesaji Raja Suya sakmangke kula aturi paring pangandikan menapa kemawon ingkang kedah kasawisaken dening para Pandhawa nadyan pepanggil rerubo menika awrat nanging kadang kula Werkudara menapa dene Janaka ingkang sampun sagah angulari syarat srananing sesaji Raja Suya Koko Prabu jagat wasisaning Bathara Wayapura jagat yayi kula nuwun sewu ingkang sepisan menapa sampun rembak kanthi saestu bilih sesaji Raja Suya menika badhe kawontenaken wonten ing Praja Ngamarta krana sesaji Raja Suya menika mboten saben alindra saged ngawontenaken kacariyos nembe sepisan alindra ingkang saged ngawontenaken inggih menika Prabu Sri Mahapunggung ing purwacarita duk nalika semanten inggih namung menika ingkang saged ngawontenaken sesaji Raja Suya krana awrating syarat srana nanging apa dene para Pandhawa sampun sarembak badhe ngawontenaken sesaji Raja Suya ing Raka Ndorowati namung jumurung dederek. Yayi, sasampunipun kula midhangat sabdanipun Yayi kadang kula ing Ngamarta manah kula tumunten bombong dene para Pandhawa badhe ngawontenaken sesaji Raja Suya upamiya sakmangke Pandhawa saged kelampahan ngawontenaken sesaji Raja Suya menapa mboten saya kuncara saya anjaying bawana lenggahipun Yayi Prabu Darma Aji anggenipun minangka dadi makutaning bangsa ing Ngamarta. Kresna, iki kula wonten dawuh moro siadi matura marang Yayi Darma Aji syarat srana sesaji Raja Suya ingkang kudu dicawisake supaya sesaji mau sah lan tinampa dening panguwasaning para dewa. Koko Prabu ngestaken dawuh, Yayi Aji, kula wonten timbalaning adawuh Werkudara. Nggih. Arjuna
kula nun maring adawu Koko Prabu.